Matur apa? Ya mrene. Direngke. Iki lho sing gopak kabeh aku. Matur ana tenggalan kene. Kene nunggu kene. Ana apa to Yayi? Yayi. Oke wae. Pancen perlu kanggone aku kowe. Mumpung lega aku arep takon. Takon apa? Pancen kowe tresno aku. Ben kowe saya le percaya tak wangsuli coba takonano. Iya. Yen meh mangan lawah tempe. Wis mestine aku yo lawah tempe. Yen ben esuk ben sehat aku dede. Wajibanku aku ngancani jeje. Yen dumpuke sithik weh ra ana duit. Cepet-cepet nonggo tak utangke. Kepenak ra kepenak darling, mati urip barengan salawate. Aku mau nek diutang-utangke. Lho witangan yo ra duit lho ya. Yo kerja seolah-olah wae. Gak duwe Yen jasa. bareng telungan karo aku. Rombong ayu kowe njur kepiye? Ra orane aku kepencut jeke. Paling-paling wong lirik sithik wae. Sirahmu mergo masuk angin. Apa kowe sanggup ngerai? Tak gosok, tak pijeti terus lah pokoke nganti kowe mari. Yen kuatku beranjaran kesandang watu. Tak tuambiani watune tak webuki. Yen ning dalan ana priya nggodha aku. Yen wong cilik tak tantang tak pentelengi. Yen keringan dumadakan jar semaput. Ya mestine aku lho. Kok mari maput yo ora to? Wah, kok maput. Njuk gendong. Nek aku lemu piye? Gak kuat. Gak kuat jendong lho ya. Ya wis aku ora sida semaput. Ya, maput bareng ya. Semaput ora hidup dulu. Apa tenan mati urip karo aku? Wani sumpah saksine langit bumi. Sing pungkasan rungokno tak takoni. Bukti tresno aku kudu ngagemi. Yen wis nasib awak kondisi mati. Apa kowe ya saged ngancani? Loh. Takon ojo aneh-aneh marake bingung piye oleh mangsuli. Iya mas, wis becik ndedonga. Muga-muga aku mbek sampean diparingi sehat panjang umur oke Ya. rezekine ya mas ya. Ora jot mampu to. Ora jot mampu to. Iya mas, matur suwun.